atur pambagyo minulya kagem kadang mahasiswa ingkang sampun kersa geladen gending-gending kerawitan. Mugi-mugi mimbui luhuring budaya mliginipun seni adi peni budaya adi luhung kanthi mengaten budaya dados saka guru murid mekaring jati diri kapribaden bangsa sansaya arum kuncoro sugeng mirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula lan sakonco saking kelas karawitan I, dosen pembimbing Dr. Purwati M. Hum, pendidikan basa daerah Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Yogyakarta. Badhe paring pasugatan gendeng-gendeng Jawi, laras pelok kalian laras slendro. Sugeng reksani. Dari pangan, nama pulau Bukit Asin.